Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Bapak-bapak, para pinisepuh, sesepuh, ibu-ibu, para pinisepuh, sesepuh ingkang kita hormati, ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, para muda, kakungnya putri, adik-adik, jaler istri ingkang kita tresnani. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kita tasih pinaringan kanikmatan ingkang kathah saking Allah Subhanahu wa taala. Mila kita tansah ngaturaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Syukur ingkang sakleres-leresipun inggih menika takwa. Nggih, syukur menika identik kalian takwa. Shalawat salam mugi katetepna dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatipun, para keluarganipun, para pendheripun, lan para sumrambahipun, para bapak ibu jamaah salat Isya Masjid At-Taqarrub Surabaya. Insyaallah kula badhe ngaturaken ngengingi ziarah kubur. Ziarah kubur. Bahasa Arabipun ziarah. Nah, ziarah menika tegesipun nek basa Indonesia mengunjungi utawi ndumugeni sebuah papan utawi sok sintena kemawon. Menika artosipun secara umum. Dados enten ziarah haji, ziarah ten gene sinten. Nah, menika ingkang dipun maksud wonten ing mriki inggih menika ziarah kubur. Ziarah ahli kubur wonten ing makom. Minangka tiyang Islam kita kedah mangertosi ngengingi ziarah kubur menika. Menapa hukumipun? Ziarah kubur merupakan sebuah amalan yang disyariatkan dalam Islam. Dicampur nggih, campur basa Melayu, basa Indonesia. Nah, niku hukumipun sunat. Nggih, ziarah kubur niku hukumipun sunat bagi orang Islam. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Buraidah Ibnul Husayb radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dahulu aku pernah melarang kalian berziarah kubur, maka sekarang berziarahlah." Jadi riyen nate ziarah kubur menika dipun haramaken. Sebab rikala semanten tasih kathah tiang-tiang ingkang sirik kubur malah disembah-sembah. Utawi malah diratapi, ditangisi kanthi tangisan ingkang sejadi-jadinya. Tangisan ngantos menampar pipi, gulung-gulung. Nah, menika lajeng dipun larang. Ning enggo ilmu utawi agami Islam sampun maju, lajeng dipun dawuhaken. Nggih, dipun dawuhaken. Lajeng hikmah lan tujuan ziarah kubur. Menapa hikmah lan tujuan ziarah kubur? Ziarah kubur nika sing dikubur kan mboten namung Islam nggih. Wonten non Islam. Ya Hindu, ya Katolik, ya Kristen lan sak panunggalipun. Nah, menika sing ingkang kita bahas inggih namung ingkang khusus ahli kubur umat Islam. Sepatus mengke boten salah paham mengke.
wonten kalih hikmah utawi tujuan ziarah kubur ingkang sepisan kangge peziarah ingkang ziarahi ingkang mengunjungi ahli kubur. Inggih menika saged ngemut-emut wontenipun kematian, peristiwa kematian. Emut ngengingi akhirat. Ngengingi akhirat. Saged ngambil ibroh utawi pelajaran bahwa besok juga aku akan meninggal. Cepat atau lambat aku akan meninggal seperti yang di depan saya ini. Nah, maka setelah tahu itu diharapkan hidup kita menjadi terarah. Hidup kita menjadi tidak ngawur. Dalam arti orang mau urusan dunia tok ning yo awake dhewe kudu ngelingi masalah akhirat. Sehingga ibadahnya lebih rajin. Yang belum rajin beribadah tambah rajin. Yang belum sama sekali beribadah mestinya beribadah karena toh besok juga akan mati, akan menghadap Sang Kholik, Sang Pencipta. Lajeng bagi ingkang dipun ziarahi utawi ahli kubur, menika pikantuk salam, pikantuk panjurung donga saking ingkang ziarah. Mila estu manfaat sangat kagem ahli kubur menika kita ziarah. Adab lah menika ingkang dipun kersakaken dening panitia supaya menyampaikan mengenai adab ziarah kubur. Nah, adab ziarah kubur yang sesuai sunnah Islami, sesuai sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ingkang sepisan adabipun utawi tata kramanipun rikala kita ziarah kubur. Inggih menika pasang niat. Kita kedah pasang niat utawi niatipun kedah lurus. Inggih menika mengingat hikmah dan tujuan ziarah kubur. Tidak lain kecuali ingin mengingat kematian, ingin mengambil ibroh utawi pelajaran dari peristiwa meninggalnya seorang ahli kubur. Mengingat akhirat, tidak terlalu mencintai dunia. Toh dunia akan kita tinggalkan, dunia tidak abadi. Nah, mila niat menika kedah kita ugemi, kita pegang teguh. Sampun ngantos gadah niat ingkang klentu, aku arep neng kuburan simbahku njaluk apa utawa aku arep dolan plesir neng makam A makam B. Nah menika niatipun pun boten leres. Nomor kalih boten pareng nglampahi perjalanan tebih utawi kisah tebih safar nggih dalam rangka ziarah kubur. Dalam rangka ziarah kubur, misalnya ten kuburan Wali Songo menika dipun larang atau boten kepareng. Sebagaimana hadis yang disampaikan, janganlah melakukan perjalanan jauh atau safar dalam rangka ibadah, yaitu ziarah kubur, kecuali ke Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, dan Masjidil Aqsa. Jadi nek ziarah perjalanan jauh dalam rangka ibadah itu yang diperuntukkan 3 tempat di menika Masjidil Haram dan Mekah, Masjid Nabawi Madinah, terus Masjidil Aqsa Palestina. Nomor nomor sekawan nomor kali nggih. Nomor kali
Nomor 3, ucapkan salam ketika masuk komplek makam. Terus saderengipun mlebeten makam wonten pintu komplek menika panjenengan sampun ngucapaken salam. Kados hadis riwayat Buraidah radhiyallahu an, dahulu Rasulullah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada para sahabat jika mereka masuk makam hendaknya mengucapkan salam. Menapa ucapanipun? Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah la hifku nasahullah lana walakumul afif. Ini panjang, belum dereng apa. Nah ini salah suwijining ustad kula tangleti nek ora apal pripun ustad. Ya sing penting ngucapke salam, paling mboten assalamualaikum ya ahlil kubur. Terus diteruske nganggo basa Indonesia. Assalamualaikum ya ahlil kubur. Terus diteruske wong mukmin lan wong muslim. Jadi tegas. Ahli kuburipun wong mukmin lan wong muslim. Lajeng insyaallah aku sesuk menyusul kalian nututi panjenengan sedaya. Terus ditungake mugi wilujeng kula lan panjenengan. Iku nek ngangge basa Jawa. Terus salam menawi boten hafal nggih menika sedidik Arab, sedidik terjemahane Indonesia napa Jawa monggo. Lajeng nomor sekawan. Adapipun nggih menika melepas sandal utawi sepatu. Menika sebagaimana hadis riwayat yang disampaikan oleh sahabat Bashir bin Khosasah radhiyallahu an, ketika Rasulullah SAW sedang berjalan, tiba-tiba beliau melihat seorang sedang berjalan di antara kuburan dengan memakai sandal. Maka Rasulullah SAW bersabda dengan keras, "Wahai pemakai sandal, kisana sing nganggo sandal, cilaka kowe." Nah, terus yang menika noleh jebule sing ngendika menika Rasulullah lajeng piyambake menika mendet sandalipun lajeng dipun buang. Melepas sandal, mengambil dan dibuang. Nika tegasipun melepas sandal ini memang sebuah sunnah ya, sunnah saking Rasulullah SAW. Nek awake dhewe pun biasa melepas sandal. Ning kula nate lali. Nah, terus ya dielingke mesine ya. Kemudian nomor 5, dilarang duduk di atas kuburan dan menginjaknya. Jadi mboten pareng lenggah ten kuburan. Kuburan ingkang tesih lemah napa kuburan ingkang wujud kijing niku mboten pareng. Ngidak-idak nggih mboten pareng. Lah nek pas ngubur pripun? Ya niki wonten pertanyaan nek pas ngubur apa ora lah diidak-idak ben padet. Niku seyogianya bukan pakai kaki, pakai tangan. Ajen aneh nih nek kebiasaane ketinggalan ngangge suku nggih. Gitu. Nah, menika dilarang menginjak kuburan utawi kubur. Menika wonten perumpamaan saking Rasulullah dari Abu Hurairah.
Sungguh jika salah seorang dari kalian duduk di atas bara api sehingga membakar baju dan menembus kulitnya, itu lebih baik daripada duduk di atas kubur. Jadi keras larangannya duduk di atas kubur menika estu mboten kepareng nggih. Duduk di atas utawi lenggah di atas nginggilipun kuburan. Nomor 6, adab ingkang nomor 6, mendoakan si mayit jika, nah ini wonten keterangane jika mayit menika muslim, menawi non muslim utawi kafir kita mboten sah ndongaaken. Ndongaaken nggih diampuni dosanipun, ditampi sedaya amal kesaenanipun, dipun papaken wonten ing papan ingkang mulya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Paling boten niku. Ning ampun dongane malah nyuwun. Dumeh wong soleh, wong hebat terus nyuwun atau sebagai wasilah untuk meminta kepada Allah niku mboten kepareng. Kemudian nomor 8, tidak mengucapkan al-hujr. Al-hujr menika ucapan ingkang batil utawi ingkang salah. Nah, termasuk menika wau salah meminta kepada ahli kubur sesuatu. Misalnya ben cepet mari, ben parine mengko le ambrol ape menika mboten pareng. Menika al-hujr. Lajeng nomor 9, boleh menangis ning mboten kebangetan, mboten ngantos kekejer. Biasane pun ibu-ibu nggih, mak-mak nggih, nangis gandeng mbae utawi ibune sing sedo, monggo suwe ra tau ketemu ning perantauan, ketemu dalam keadaan meninggal dunia terus nangis. Pareng ning ampun ngantos kekejer, histeris, ya, ampun ngantos. Lajeng nomor 11, tidak mengkhususkan waktu tertentu saat ziarah kubur. Sing apik iki ziarah kubur iki pas Jumat. Sing apik iki ziarah kubur iki pas riyaya, pas ruwah. Menika mboten wonten tuntunanipun sedaya sae. Nah, menika mboten sah milih-milih dinten utawi wekdal. Wonten kekhususan nggih. Anggenipun kita ziarah kubur. Lajeng yang terakhir, kebiasaan nyebar bunga utawa kembang, menabur bunga menika ten agami kita mboten wonten tunanipun. Padahal nek ruah niku do tumbas kembang disuwake ten dhuwur kuburan. Nah, wonten ing mriki kula namung napa mendet tentang ketentuan ziarah kubur. Kebiasaan menabur bunga di atas kuburan tidak ada tunannya. Mbok menawi mengaten Bapak Ibu nyuwun ngapunten ragi dangu sebab kedah kula rampungaken ndak mengke kurang lengkap. Utawi menika mbok menawi nggih kurang lengkap. Mengke dipun lengkapi ten tausiah candhaipun sinten kemawon. Kula akhiri nyuwun pangapunten lan matur nuwun. Kandi wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.